Jajan maning nang Banjardawa Pemalang. Isik nang Banjardawa pren. Isi apa jajan cireng isi Hans karo apa kae? Dimsum dan pangsit chili oil. Nah, ya tepatnya nang ngarepe apa kuwi Tomo Motor. Cireng isi. Oke, wayahe wis sore pren, wis jam 6 pren. Oke, kadi pasar Banjardawa ki pren. Kadi pasar Banjardawa lurus ke, lurus. Nah, kita ketemu bakul cireng isi Mas Hans. Lah kayak bojone nyong pren kae pren. Sing lungguh kae pren ya bojone nyong pren kae pren. Boleh lu ganteng ta pren. Cireng isi Mas Hans.